Mengingat situasi pesantren sekarang seperti ini, dengan kasus di Buduran dan Al-Khazini pun Al-Khazini, seharusnya kita semua sadar bahwa hari ini ternyata sehebat apapun pondok pesantren mencetak putra-putra bangsa yang luar biasa ini, ternyata sifat keliwis mulai akeh dari komen-komen netizen yang gak tanggung jawab. Ngendikaken Mbah Yai Khazini gak tanggung jawab, Mbah Yai ini menyugeni awak bangun poso, ngongkon santriwan dianggap perbudakan. Ini semua perlu kita luruskan untuk jawab fitnah-fitnah sing kurang ajar nih, oke? Lah wong pesantren kok dikomentari wong sing ora tau mondok. Padahal pesantren ini yang diajarkan untuk ngilmune manusia, tapi ngilmune Gusti Allah. Cara ngendikane Mbah Yai kula jenenge ngilmune Allah, ilmullah menika minal qalbi ilal qalbi. Dari hati kepada hati yang lain. Transfer ilmu nih para ulama ini tidak hanya yang pakai mulut dan pikiran, tapi dengan hati kepada hati yang lain. Sing jenenge ilmu minal qalbi ilal qalbi, lek mau pikir nganggo utakmu ora teko. Tapi lek pondok niku minal qalbi ilal qalbi, sehingga orang yang tidak mondok tidak akan pernah paham kenapa di pondok ada seperti itu. Yang sekarang dipelintir bahasa perbudakan orang-orang itu pada zaman para wali Mbah Hasim, bahkan para wali songo rohan itu sudah biasa terjadi, dan itu mukhlis keluar dari hati seorang santri, tidak ada paksaan dari seorang santri ini. Kok saat ini geger jadi perbudakan. Jadi alumni kene iki masya Allah, mulai Mbah Yai Arba'in sampai saat ini Mbah Yai Zaid, Mbah Yai Muntir, Mbah Yai Mahmud, Mbah Yai Ila, kabeh tadelo santri yang ngerti share ning grup. Sorokan. Ngene kula dereng mampu ngoten niku. Sorokan panse bocah alim-alim. Kurang apa? Kealiman dijaga, sanad keilmuan dijaga Mbah Arba'in, tirakat dijaga. Nah, pondok yang semacam ini sekarang sudah sulit dicari para hadirin. Pondok NU model ngeten iki kalau ngene kula njenengan sing NU angel digoleki, sebab hari ini banyak pondok pesantren yang mengatasnamakan pondok pesantren tapi hanya mendidik akal anak saja tapi tidak mendidik hati. Ingat, mencerdaskan otak anak bangsa itu mudah, tapi mencerdaskan hati anak bangsa itu sulit. Kalau sudah minal qalbi ilal qalbi berarti ada sadar. Jadi pondok pesantren ini bukannya mencerdaskan otak anak bangsa, tapi lebih dalam mencerdaskan hati anak bangsa. Dadi lek sing ngomentari pesantren wong ora mondok ya ora dadi. Pondok Al-Khazini yang umurnya 150 tahun mencetak kiai besar Nusantara. Iya atau tidak saya tidak tahu, tapi banyak ulama menceritakan Mbah Hasim tahu ngenyam ilmu itu mereka, Mbah Khalil tahu mondok itu mereka orang ketang beras. Saya nggak tahu, yang jelas pondok Al-Khazini adalah pondok tua pencetak kiai Nusantara, 150 tahun berdiri, ambruk sepisan, elek ilang kabeh, cangkeme nyinyir bahwa pondok Al-Khazini tidak tanggung jawab terhadap santrinya. Piye aku kon meneng kiai nom-nom. Iku marwah pondok pesantren di seluruh Indonesia digasak karo wong ora tanggung jawab. Baleni lewong minal qalbi ilal qalbi. Lek kok dikomentari wong ora tau mondok mek nganggo utek tok, ya ora ada. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sampailah acara yang ke-6, yaitu inti, yang pada hal ini akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Kiai Haji Hayat, pengasuh pondok pesantren Al-Falah Rumbia Lampung Tengah. Pada beliau waktu dan tempat diaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi wa ala manawami salatu soleh. Al-Fatihah. Jai Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa ahli baitihi al-kiram syai'unillahi lana wa lahumul Fatihah.
إلى حضرة جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والشهداء والصالحين والعلماء العاملين شيء لله لنا ولهم الفاتحة. إلى حضرة أبينا سيدنا آدم ومن سيداتنا حواء من تنزل بينهم على يوم الدين من جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الحياء منهم والأموات لهم الفاتحة. إلى حضرة نبي الله عليه السلام نبي عليه السلام إلى جميع خلفاء الراشدين وتابعين تابعين إلى مذاهب الأربعة وإلى سلطان أولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنهم وأصولهم وفروعهم ومن تنسب إليهم لهم الفاتحة. إلى حضرة جميع معرف كتبنا وجميع مشايخنا جميع المفسرين ومحدثين أحياء شفين فقهاء وإلى جميع أولياء تسع سنن ورسومات أجور وجميع أولياء الله من مشارق الأرض إلى مغربها سنن الذين مذكورين في ذكر الغافلين لهم الفاتحة. إلى حضرة مربي روحنا مشايخنا سبحانه أحمد جاجل عثمان وزوجتي باني راضية جاجل ولد بقى حميم جاجل قسمي رموك منفس جاجلي رموك زينودين جاجلي رموك نور الهدى جاجلي رمو فؤاد منعم جاجلي رمو محفوظ سيرت punya ليلة البدر جاجلي وما سيدنا في من القرآن سبحانه محمد مروان الحافظ تلكم باقي أرواني أمين قدس سبحانه منابر كرابيا سبحانه مفيد مسعود مدنران وجميع حفاظ القرآن نفعنا الله بعلومهم لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم. Hidup biar hidup. إلى حضرة مربي روحنا مشايخنا في نهضة العلماء sebagai Azim Asy'ari Tebering Jombang bagi Wahab Rasulullah sebagai Wahid Azim sebagai Musta'in Ramli Damai Peterongan Jombang sebagai Bisri Samsuri sebagai Raden As'ad Situbondo bagi Manhamdul Karim Lirboyo bagi Makhrus Lirboyo bagi Marzuq Lirboyo bagi Samsur Bang bagi Nawir Kerapnya sebagai menerima Hasan Wahabi Abdul Hamid Kajuran Magelang Bari Magelang sebagai Mangli Magelang sebagai Untuk sebagai Muslim orang dari Semarang sebagai Muhammad Marwan Dirawan Abdur bagi Ali Uno Turung aku beratan Fatah Wahajat Turung aku bagi Mahyan bagi Mesir Tenggara bagi Tanan Wajil Tenggara Mesir Kondor Kasyah Kondor Kadang Kondor sebagai Marjuki sebagai Yahuda Bajitan sebagai Nuriman Langin Afan Allah Bi'ulumihim Syaikulillah ilana wadawumul wadi'an. إلى حضرة مربي روحنا مشايخنا sebagai Ihsan Jamal sebagai Ihsan Badoan bagi Jamal Badoan bagi Niring Agung bagi Ma'ruf Duduk Diri bagi Sinuddin Mojo Sari Nganjuk sebagai Mundir Manasari Kediri bagi Wasil Istana Gedang Kediri bagi Dalahar Watu Conuri bagi Khalil Bangka dan Madura sebagai Samsudin Batu Ambar Madura sebagai Muhammad Al-Bantani Boy Yatib Yati Banten bagi Bagus Banten bagi Yatib Yati Kelungdan sebagai tim Yati Antara Masih Bapak Semutu Cirebon bagi Masuk Lasam sebagai Mati Jember sebagai Hamid Pasuran sebagai Sumber Sari sebagai Sumber Acara sebagai Khotib Curah Kates sebagai Kiai Mansur Jurang Pulau Kediri sebagai Kiai sebagai Ya Allah Asrari Surabaya sebagai Iskandar Barasan Banyuwangi sebagai Mananjara Sunangi sebagai Mohtar Bersafaat Blok Agung Banyuwangi sebagai Mutamakin Wadih Masuleh Darah Semarang sebagai Khatib Samba sebagai Abdul Malik Purwota sebagai Mahmud Bulenan sebagai Yasimita sebagai Robliter sebagai Muronam Jami Muhammad Hasim sebagai Salma Mahfud sebagai Muhammad Jubair Ya Allah ya Karim Wajiman Fatahum fi Hadil Jazirah Lampung Raden Intan Wajulsi Wabil khusus Syaikhul Hal Bayai Arba'in lan guru besaripun Bayai Turmuji
Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Daya kang rawuh bil khusus putra lan putra ayah. Panjenengan pun Yai Arba'in putra jasad dan putra ruh para alumni sedaya. Muga-muga pinaringan ibadah kang istiqomah ala thariqati ahli sunnah wal jamaah. Amin. Pinaringan warga ingkang sakinah mawaddah warahmah, turunan ingkang sholih sholihah, rezeki ingkang berkah melimpah, panjang umur, pinaringan husnul khotimah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin ilahil ma'bud. Assalatu wassalamu ala sirri ainil wujudi wa aslin nuri kulli mawjud. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin al-mahmud wa ala alihi wa ashabihi adada kulli syaki wa mas'ud. Amma ba'du. Janabal kurama wal fudula ma'asirul hadirin wal hadirat kunging para masyayikh, para kiai, para sepuh kasupan sedaya, bil khusus keluarga besar almarhum bi rahmatil hayyil qayyum. Panjenenganipun ya Allah Romo Kiai Mujahid, Romo Kiai Ila, Romo Kiai Mahfud, Romo Kiai Mudir lan punyai sepuh ingkang dados jimat pondok menika, mugi keparingan ya Allah tetap giat sehat lan kapan-kapan dipundhut husnul khotimah. Amin. Ya Allah, para nyai-nyai lan sedaya keluarga besar Duriah Mbah Arba'in ingkang kula mulyakaken kula taklimi. Beliau niki senior kula, nggih makhot dalil kula ketika ceramah. Pramila sesibuk apapun kula lati utus kalih keluarga besar mriki kapurin ndherekaken khol malam ngeten niki kula mesti budal dan mengalahkan yang lain. Kula niku nginjing-injing teng Kalimantan Barat, tapi tak undur minggu berikutnya karena kula pun salah. Gus Mundir pun dangu ngomong kula lali. Kalimantan nggih purun alhamdulillah. Tempakalan pun terbangi. Dadi mboten saged kula undur lek gelem ya oke, ora gelem gagal gak apa-apa sebab malam minggu harus hormat alumni lan keluarga besar pondok pesantren Fathul Miftahul Ulum sekaligus Mbah Arba'in. Sebuah kebanggaan yang luar biasa. Muhayyad pintu kiran masih dilibatkan acara haul seorang wali besar, wong alim sing ikhlas dalam berjuang dalam hal ini Mbah Arba'in. Matur suwun sangat. Muga-muga kepala kita sedaya betul berkah lan manfaat. Amin. Abinal Karim Mbah Yai Nurholis rawuh niki masyaallah. Mbah Yai sepuh tapi anda canom ngoceh nek gelem ngrungokne ning jeneng ahli ilmi gitu. Kula asline pogel Mbah Yai Nurholis rawuh asline. Nek ku ceramah mudah ngati-ati. Kemudian babakan niki khol terus nyangkut rekoh nyangkut haflah wajan tak mati kok ngandap yo teko meneh malah. Terus enten meneh senior Bayi Muhtadi. Wah iki lek kado komentar yo pedes banget iki. Lan aku mau wis buka dalil mau menawa lali tak bulo tok. Wis tak omongi rasan dalil akeh iki nggone kiai ngalim kabeh. Cukup cerita kali ngomongnya khol mesti ora salah kan ngono. Dalil ndak malah kepleset mangke. Nggih. Ngaos teng mriki niki gudange ilmu, kula yo ngerti makom. Ndak kakan dalil rena-rena niki mangke urung karuan bener, kathah salahe mesti dikritik kalau Gus Mundir kalau Gus Zahid. Wis ngaji partai tambahan dikritik ora loro sisan rasane. Pramila dalil ini kita cerita mawon tentang haul, apa hikmahnya, terus apa tujuannya, sinten Mbah Yai nangkeh ngatos ceritakan Mbah Jajuli wong kula alumni Ploso ngono ya. Mbah Durmuti kita ceritakan kedik kula nggih boten berarti paham, cuman
Kalau ngerti beliau adalah spesial kiai sing ahli syaraf, nahwu syaraf luar biasa. Panjenenganipun Mbah Mutadi, Mbah Yai Habib Qadir, lawo alhamdulillah Bib. Ya Hasan, ya ini pun ingkang rawuh Gus, Gus niki Gus Ainun, panggah pangku Gus Huda, Gus Ainun, situ wae Gus Huda niku. Nah sedaya para Gus-gus, para kiai-kiai, enten Mbah Dawam, dan Masya Allah sedaya alumni ingkang kula mulyakaken, keluarga besar Pondok Fathul Miftahul Ulum ingkang kula mulyakaken. Hadirin wal hadirat, muslim muslimat, mutakharijin mutakharijat min ma'ahadi Miftahul Ulum yang dimuliakan oleh Allah. Nggih. Kenapa saya pakai bahasa mutakharijin mutakharijat? Sebab mendikane Mbah Yai kula ketika ngomong alumni kuwi kudu lulus. Dadi lek teng mriki niki dikomone alumni ya lulus teko balaghae, teko le ngaji Mbah Arba'in sampai lulus tenan. Entuk ijazah Miftahul Ulum. Tapi lek mentek mriti jurumiyah metu kuwi jenenge mutakharijin mutakharijat jebolan pondok kene ngono lho. Dong ora ngomong jane. Mula sing jebolan-jebolan ben gak tersinggung tak sebut mutakharijin mutakharijat. Kalau aku ngomong alumni kowe ora katut sebab nang kene kowe ora lulus. Iki paham ora ngomong jane iki? Nggih. Jadi sekena dalil ana abduman ala meni harfan wahidan. Wis kuwi wae. Panggah kaulane mriki, muridé mriki senajan kursa huruf di mondok ning kene. Sehingga sing lulus kelas salawiyah kelas 1 jurumiyah, sing lurus mriti, sing lurus alfiyah gak sampai tuh teko maknun sabangsane jenengan cepet katup dalam acara haul Mbah Yai jenenge mutakharijin mutakharijat jebolan pondok Miftahul Ulum dari semua tingkatannya katut. Oke. Dong. Hati lagu pisan. Lanjut. Angel lho nerangne ngeten iki. Gak kena di alimi wong-wong iki kan gitu piye. Dhek gak sadar kuwi asline kok iso ya. Cuwi le ngarang teng ngawur. Kuwi golek-golek sing kira-kira Gus Zaid gak iso ngerot kula ngono, paham sampeyan? Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita sekaligus haflah nginjing niku. Kula sekedhik. Mengingat situasi pesantren sekarang seperti ini, dengan kasus di Buduran dan Al-Khazini pun Al-Khazini, seharusnya kita semua sadar bahwa hari ini ternyata sehebat apapun pondok pesantren mencetak putra-putra bangsa yang luar biasa ini, ternyata si pekil wis mulai akeh dari komen-komen netizen yang gak tanggung jawab. Ngendikaken Mbah Yai Khazini gak tanggung jawab, Mbah Yai ini menyugeni awak bangun poso, ngongkon santriwan dianggap perbudakan. Ini semua perlu kita luruskan. Mumpung niki bocah niki nek nyuting kula mesti viral masalah. Tak rasani kok saya teko apa ora teko. Seneng kan? Mumpung syutingane apik aku ceramah tenanan nek rungokno iki. Nggih. Kula tengkarang tak delok YouTuber mek nganggo HP aku males. Situkne ning Karyandok wadah YouTuber nek 5 rebutan ceramah kula. Tak delok guru nganggo HP. Aku biasa ceramah. Lah iki aku meskipun pengunjungnya didik aku pegang luar biasa begini gimana nggih untuk jawab fitnah-fitnah sing kurang ajar nih lho nggih. Lah wong pesantren kok dikomentari wong sing ora tau mondok, padahal pesantren ini yang diajarkan untuk ngilmune manusa tapi ngilmune Gusti Allah. Cara ngendikane Mbah Yai kula jenenge ilmune Allah, ilmu Allah menika minal qalbi ilal qalbi, dari hati kepada hati yang lain. Transfer ilmu nih para ulama ini tidak hanya pakai mulut dan pikiran, tapi dengan hati kepada hati yang lain. Sing jenenge ilmu minal qalbi ilal qalbi, lek mau pikir nganggo utakmu ora teko. Ya menengae paham apa ora? Dong. Apapun itu bukan minal fikri ilal fikri atau minal akli ilal akli. Itu urusan akal toh. Lek sekolah ka ilmu debat ilmu politik minal akli ilal akli, minal fikri ilal fikri.
Tapi lek pondok niku minal qalbi ilal qalbi, sehingga orang yang tidak mondok tidak akan pernah paham kenapa di pondok ada seperti itu. Contoh sinuwun kula Mbah Jazuli mondok teng Mojosari Nganjuk tengene Mbah Zainuddin Waliullah, pondok antik. Mbah Zainuddin niku jadwal ngaji Fathul Wahab niku Fathul Wahab sawi setahun niku mboten kewaca-waca. Sebab Mbah Yai Zainuddin gadah rekoh kapan kitab mboten tau dibuat teng jero ditumpuk jero lho. Nah, tumpukan kitab sak meneh kandel niki sekarang cici jenenge Fathul Wahab numpuk nang sorde. Dan enggak pernah dirubah. Ketika ngajak santri ayo pembukaan Fathul Wahab, teko nggen masjid dibuka tibae Fathul Qorib. Ya namun niku diwaca. Oh alah, keliru kitab. Lur wis Al-Fatihah. Yo Fatihah nang gone sing mualif kitab Fathul Qorib. Wis lumayan apik kan. Wis barengan ayo roan pondoke urung dadi. Roan yang sekarang diprinter bahasa perbudakan orang-orang itu pada zaman para wali Mbah Hasim, bahkan para wali songo, roan itu sudah biasa terjadi, dan itu mukhlis keluar dari hati seorang santri, tidak ada paksaan dari seorang santri ini. Kok saat ini geger jadi perbudakan ini kalau tidak difahamkan oleh para kiai pesantren kata sekolah. Kula ini kiai pesantren loh Pak, sak goblok-goblok kula niku cara sanad ilmu diwaca ya padha Mbah Yai niku metu lho kuwi. Wong kula niki alumni pelosok. Lah mboten purun iki takok kiai kula, kiai ku yo ngangoni kabeh. Tiap kula mriko kiai ku yo kenal kabeh, kucu kenal kabeh. Iki mohyati alumni pelosok. Sebodoh-bodohnya saya, ilmu sanad keilmuan saya mutasil ila Rasulillah. Bisa mondone anak ngundang kiai ceramah kok sanad ilmune gak jelas. Ojo Pak. Bahaya niku. Ceramah ngono ojo. Apalagi mondokkan anak pada pondok segitu bangunan hebat mewah tapi sanad keilmuan kiainya ustaz yang tidak jelas, hanya omon-omon jarene ngomong-ngomong tok. Bagaimana anakmu iso bahasa Inggris, bahasa Arab, bahasa pasaran lalu keluar iso kerja engko dhisik. Intikan Syekh Abdul Mubarak aulal isnad laqala man sa'a ma sya'a. Andaikan berguru ini tidak ada sanad, maka orang-orang akan berbicara sak penake udele dhewe. Nanti sanad toh. Maka Wahabi itu menurut saya tidak punya sanad, hanya baca buku malah omon-omon toh. Iki fitnah, iki salah, kol musyrik. Maulid Nabi fitnah. Gawe acara ngeten dianggap musyrik, boleh sapi persembahan untuk yang mati. Kan bodoh Pak. Bagaimana orang NU itu? Kok ngene haul boleh wedhus, persembahan dengan orang mati itu hukumnya musyrik, haram. Sing persembahane wedhus karo sing mati ya sapa? Wedhus ambeng iki dipangan sing urip. Wong mati ora doyan sego, doyane donga. Pekok. Nggih. Nggih. Lho santri-santri Miftahul Ulum dicetak alimmu kaya ngoten niku bodoh banget lek balik menawa aliran sing ora jelas. Nggih. Nggih. Kula niku arep sapa wae nampa, jaulake kula nampa banget jamaah tabligh sing jalur Tembara lho ya. Nampa banget aku pancen ijek gelem selawatan wiritan toreko. Kitab Siti Guyum Rintine kitab pelosok. NU banget. Lah jaulak sing anti NU ni jaulak sing wis menceng utek saka Mbah Mahmud. Mbah Mahmud itu Suryah ya. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Mbah Mahmud Tembara itu Mbah Mahmud niki niki Fathul Ulum, Miftahul Ulum niki. Nggih. Jadi alumni kene iki masyaallah. Mulai Mbah Yai Arba'in sampai saat ini Mbah Yai Zaid, Mbah Yai Mundir, Mbah Yai Mahmud, Mbah Yai Ila kabeh tadi lo santri yang ngerti share ning grup. Sorokan lho. Ngene kula dereng mampu ngoten niku. Sorokan yang panse bocah alim-alim. Kurang apa? Kealiman dijaga, sanad keilmuan dijaga Mbah Arba'in, tirakat dijaga. Nah, pondok yang semacam ini sekarang sudah sulit dicari para hadirin. Pondok NU model ngeten niki kaya ngene kula njenengan sing NU angel digoleki sebab hari ini banyak pondok pesantren yang mengatasnamakan pondok pesantren tapi hanya mendidik akal anak saja tapi tidak mendidik hati. Ingat, mencerdaskan otak anak bangsa itu mudah, tapi mencerdaskan hati anak bangsa itu sulit. Jangan kau anggap pejabat-pejabat sing korupsi ora pinter.
Utek itu sing pinter tapi atine goblok, maka mereka tega mangan duit rakyat, mangan duit haram biasa-biasa saja. Triliunan mereka makan tidak merasa berdosa. Apa tidak sekolah S1, S2, S3, doktor bahkan profesor, tapi sing pinter mek utek itu, atine ora pinter sebab tidak pernah mondok. Dong. Aku siap-siap membantah ini. Gue siap-siap. Lah iku Pak Yai, ana kabar dari menteri yo, anak kiai yo Gus nyatane korupsi haji, itu berarti atine gak main waktu mondok. Andai kan benar. Dari sekian pejabat yang jurusan pondok pesantren, jebolan pesantren, mungkin 1-2 yang korupsi, tapi membuat kabeh pondok pesantren. Tak jawab. Andai kan ada seorang Gus, seorang santri gua turunan kiai teh kok ternyata cek korupsi, berarti pada waktu mondok hatinya tidak terdidik, lali deh. Dia menengahi ngurungnya murajan dong sebab jelas banget ilmu Allah menikah minal kolbi ilal kolbi, lah minal lisan ilal lisan, minal akli ilal akli, tutup ilmu Gusti Allah nih umum iso nggih napa nggih. Ilmu cetakane wong-wong iki mau pas ngapusi ngalor itu kan yo ilmu cari wong-wong nggih napa nggih napa nggih. Kalau sudah minal kolbi ilal kolbi berarti ada sadar. Jadi pondok pesantren ini bukannya mencerdaskan otak anak bangsa, tapi lebih dalam mencerdaskan hati anak bangsa. Dan tidak sing momentari pesantren ini mau ora mondok ya ora dadi. Pondok Al-Khazini yang umurnya 150 tahun mencetak kiai besar Nusantara. Iya atau tidak saya tidak tahu, tapi banyak ulama menceritakan bahasa mau tahu ngenyam ilmu itu mereka. Mbah Khalil tahu mondok itu mereka orang ketang berasa enggak tahu. Yang jelas pondok Al-Khazini adalah pondok tua pencetak kiai Nusantara, 150 tahun berdiri, ambruk sepisan, elek ilang kabeh, cangkeme nyinyir bahwa pondok Al-Khazini tidak tanggung jawab terhadap santrinya. Piye aku kon meneng kiai nom-nom. Iku marwah pondok pesantren di seluruh Indonesia digasak karo wong ora tanggung jawab. Geger enak kiai naik Pajero, pas mobilku Pajero. Punya iya naik Alphard, pas mobilku punya iya Alphard. Aku ya tersinggung lah langsungan. Tapi santrinya dijadikan korban, dijadikan budak. Akhirnya bangunan karena perbudakan lewat hukuman anak yang salah, tidak standar SNI, ambruk. Kita jawab. Sama dulu ke SMA yang Bandung maupun yang Jakarta ambruk, padahal borongan pemerintah pakai insinyur, berarti insinyur ya goblok. Kayak duit pemerintah bantuan, maka kalau ada peraturan harus izin pemerintah, semuanya harus diatur oleh pemerintah. Pemborongnya harus jelas-jelas pemborong pemerintah. Aku malah ragu sebab borongan-borongan pemerintah rata-rata tidak standar SNI. Ngapa ngono? Krono semen 1 sak dadi 50 sak. Masuk. Kowe langsung itu duit deh. Aku untuk masalah, gue penak itu duit. Wis gak usah bagi sedekah. Kiai mau sugih, kita jelo-jelo untuk miskin terus no. Berkah ya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Baleni lewong minal kolbi ilal kolbi. Lha kok dikementari wong ora tau mondok nganggo utek tok. Ya ora ada. Coba kita kembali meneliti ngajinya Mbah Zainuddin. Mbah Zainuddin tak cenderek nih. Seniornya adalah Mbah Zainuddin. Pondok Jadab jenenge pondok Mbah Zainuddin Mojosari Nganjuk. Mengko hari kedua Mbah Zaid Mbah Mahmud teko neh dibuka kleru meneh. Anu le iki tibake Fathul Muin. Wah peneng ngesor dhewe. Wis ngono dhisik ya Al-Fatihah, gak yo roan bangun pondok meneh ala barokah. Sampai setahun agak untuk mukadimah krono ngenteni kitab tumbuhan itu ngesor dhewe. Kula mau pikir nganggo utek nganggo akal, aku protes kabeh. Suudon kabeh. Kiai piye ngene iki. Arep pembukaan ngerti Wahab nek ngesor di pepengan dhuwur ae.
Nggih napa nggih? Lah alumni pondok pesantren gak paham toreko ngeten iki, kowe bodoh tenan berarti. Mbok kowe ahli nahwu, ahli kitab, lulusan Miftahul Ulum tapi gak paham sir ngeten iki, berarti kowe goblok tenan atine Musa. Dong. Kok ini alumni Miftahul Ulum sing ahli kitab, ahli nahwu ketika khol bae ngeten mboten teko dengan alasan aku sentuk ngilmu wis pinter, berarti bodoh banget. Bodoh banget. Nggak paham sirre Mbah Yai Arba'in. Wong aku sih dudu alumni paham lho sirre Mbah Arba'in. Kalau sampai sing alumni gak paham kebacot. Alasan sibuk lah apalah. Naudzubillah min. Pesene Mbah Yai kula ploso lek kiai mulaki duwe gawe kowe aja rewang gone wong liya. Kuwi alumni ora duwe adab. Terus apa wes kok Raini tersinggung kabeh modelnya. Lanjut. Dong tenan maksud kula. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi Pondok Mojosari punya keantikan yang luar biasa. Ngajine ngoten niku Mbah Yai kaya sakleme dhewe. Santri nelek poso bangsane ya rada ora diolehi lek sampe prosone kaya plosone poso jenengan kemis poso abang ijo baca jadi tugas sampai niki kalau poso niku ganggu lemu ngaji seneni karo baca jadi mula jenenge madrasah Misriu madrasah Islamiyah nggih Riyadhatul Uqul tirakate akal Mbah Yai ini ngaji ora nek gunane kowe poso sunah lek ngaji kowe mau libur nih. Lo santri pelosok itu rata-rata di katus sekolah ngeten iki. Ngerti kok ngomah ning rada lemu. Sing kering-kering krono cek rada kere donan kuwi. Ngenyek mesti ngenyek iki. Ora tak tirakat poso masalah. Tapi kon ngaji nomor loro jamaah nomor telu tahajud alias mujahadah. Sorry, mujahadah kan lebih umum dong nggih. Iki baca Juli kok seperti mujahadah jam raja tangan kula kaca kabeh jam 4 santri bebas tahajud terus jamaah aja ditinggal. Mbah Zainuddin Mojo Jari Nganjuk punya toreko santri wajib jamaah ra usah neko-neko. Angger santri ki jamaah pondok pesantren jamaah iki urip alamat pondok niku bakal urip tapi lek jamaah mesti dolanan santri dijarne ora jamaah ya wis alamat pondok niku arep mati bisa. Nek kula nek ngomong keilmuan ya ora nek apa-apa to banting bandar aku. Tapi kula tetep yakin santri jamaah bengi mujahadah sak rupa-rupane ngaji tak waca. Iku cuma dilek ngrungokne kula maca kitab nang guyu paling. Ra tau tak terang nih, wong aku dhewe ora paham. Niki wong lajeng munggah bangku maca balaghah niku ning kamar. Maca balaghah, maca alfiyah. Terakhir maca mustalahul hadis. Dua gelas kumpul jadi satu tak gawe gantian. Aja sampai kiai mu ceramah kowe leren sekolah tetep. Tak waca tok bocah sing mijiti kula ini kayaknya rada pinter nyawang kula dhek rada bingung kok blas ora nerang nih Mbah Yai paling ngono bocah utawa dhek ora paham lisan kok malah sapa jenenge ku mau bocah Jawa niku Kang Jahit mijiti karo nikmat kula maca kitabnya wae rampung terus kula metu niku istiqomah panggan Pak dawuh Mbah Yai paham ora paham ora penting sepenting kowe istiqomah ngaji dhisik ngaji yo wong ngaji ora paham yo pengentuk ganja dong terkait futuh niku mengki anek nggone dhewe pun to anggere pondok Mbah Yai Zaid Mbah Yai Muntir Mbah Yai Mahmud ngaji moro ning ngarepe dodok paham ora paham istiqomah futuhmu mengko ki anek nggon dhewe pirang-pirang sing pondok ranking ning omah ketutup ra iso apa-apa krana ora duwe adab karo masyayikh pirang-pirang di pondok sini goblok teko omah dadi mursyid dadi kiai kulite kathah karena kefutuh akibat lemu tawadhu niku khidmah paring masyayikh menika luar biasa. Ingat kadar keramatmu diukur kadar lemu mulyane kiaimu ning pondok iki.
kesuweneng ceramah nang arep alumni pinter-pinter tapi terhipnotis. Tak hapusi ra paham. Mantep cicil kabeh. Nggih. Nggih. Lanjut. Para hadirin ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Niku cerita sekilas bagaimana santri dalam berkhidmah neng kiai tanpa batas dan mereka tidak merasa diperbudak. Paham napa mboten? Paham napa mboten? Kula niku ingin ucap melampah-melampah ke guru besar kula teng Ploso. Di antaranya sinten Gus Ahmad, putra Mbah Yai Munib. Kulo dijak keliling pondok sing dibangun. WC ketika kula dados lurah pondok ketua keamanan wonten kuwi niku setiap bengi kula sogo itu terus Mbah Yai. Mboten sethithik Pak WC, pengen nangis lek kula ditotong jenengan. 150 WC ki bocah-bocah mriku niku pondok cah cilik-cilik lek ngising ra jiram kepekapet tai tok. Sak bowole kebek. Kula ditugasi bayan meskipun kowe guru. Kula niki gurune elek ustate cancah. Tapi ben tiap jam 3 malam kula nyogoki tai 150 WC, taine murid kula dhewe. Tak sogoki sampai resik, sampai sogoki saya nak geciman ning pondok kula. Halus tongkat kula niki. Ternyata nek isyarah Mbah Yai Munib kon balik tongkat sampe nyogoki tai kuwi. Lah kok tiba aku nek dengklang, astagfirullah. Wali tenan Mbah Yai. Ternyata kisah oleh aku karek kelabrakan terus cacat dengklang sakniki butuh tek. Dong. Ngono kuwi lek mau critakne karo wong-wong saiki sing ora mondok perbudakan. Mosok sekelas Muhammad ning pondok dadi ustaz kon nyogoki WC dan saya menikmati itu. Bagi saya itu bukan perbudakan, tapi wasilah bagaimana Mbah Yai nanfer barokah saking Gusti Allah teng kula. Carane ngoten niku sebab aku yo retek pinter. Lek ora melok ngono ku terus arek entuk apa bali ngono kuwi santri goblok ki andalane manut kiai khidmah. Wis goblok nentang balik dadi kodhok raimu. Maksud ini kula ceramah mau tendang-tendang sebab kula awal ruah ngaji nih Gus Mahmud tadi rada tak longi ndak modal konten ke pas. Wis tak jadwal dino minggu pertama. Jaluk setelah kena diganggu gugat. Pokoknya minggu pertama ya. Wis kalah nih ya nih. Nggih. Wis kena mbah ini ora iso muni kula. Ada beliau-beliau gelut dicewani menang mbah ini bar aku. Pun haflah cukup samonten kula tak nerangne kaul. Ngeliyane tangki modal ceramah teng mriku niku. Lah piye sanggon iki gare pirang dina neng tantane neng kene sampeyan ngomong lah wis diomongne wingi kae-kae. Wong iki kan cangkeme nek penceramah ra becus tapi nyacat kan pinter kowe. Mbahmu tadi ceramah piye mesti mulane kurang ngene kurang top, terlalu galak, terlalu keras, terlalu vulgar. Wong pancen kowe gak becus masalahnya. Biasa komentator sepak bola itu kadang-kadang seperti lebih pintar daripada pemainnya. Oke? Musim saya gini ngono kuwi. Ronaldo nendang menceng ngono, aku yo wani ngelok nih. Goblok, wayahe nengen bae sikilku dengklang. Kon main ora becus aku, tapi ngomentari pin. Semono kok jenengan iki mungkin gak enak sih komentar balik. Jadi ya mau nanti ceramah benak, tapi mungkin kula terlalu kekerasan, terlalu vulgar, gak enak ngono nyinggung wong. Cara tasawuf nyinggung wong ki neraka. Dia mau ngomong benak ngomong tuh. Tapi mau gak panggung lek ngisi nguyuh ngewel-ngewel. Jadi aku ora mikir ceramah karena mau komentar ya lek monggo, apik monggo, ngundang kuno ora ngundang liyane sing akeh. Enak dadi kiai ngoten niku. Tenang pikiran iki. Yo. Lanjut lah yo piye to Pak kon piye kiai kaya kula sak koncon lah kok dibanding kiai zaman biyen seharusnya para gus-gus sama kiai itu sama delok teng itu terang-terangan nggak hidup sederhana seperti kiai zaman dulu Mbah Arbain naik beda ondel klambi suwe sarung ngepir tutu zamane goblok tutu zaman Mbah Arbain corane Pajero yakin Mbah Arbain tuku Pajero pancen urung ngono dong saiki mau hayat mau paksa kudu pape daun del undangan ceramah rene pertama deklang aku
Goblok ora tambah-tambah kowe. Lho nggih napa nggih? Nggih nyun sewu Mbah Nur kok aneh-aneh wong sakniki komentare. Lah kok kon balik zamane Mbah Sotik ya ora iso. Zaman Mbah Sotik urung enek dhewe Bapak Duda mobil apik kaya Habibe kaya mriki. Oh ten enten. Cara enek ya mesti golek to, Pak. Cara zaman Mbah Sotik entek HP Android yo ngenggo zamane. Lho Kiai sakniki kon balik kaya biyen sing sederhana itu bukan seperti itu monggo kula. Dong. Sampeyan ngomentari Gus-gus sing ora tau ganti klambi, klambine bangga putih, kumplike kuwi sandale jepit. Ora ngerti kayak klambi putih ini kamare kebelek goblok. Sarung ini kok BHS sing Malang kudu sing miring. Lah sing miring kuwi murah, lah sing Malang kuwi larang. Kita nang ngene kiai-kiai kanker BHS tulisane munggah, rada murah. Kuwi kiai sing ngentek rada duwe-duwe didik. Tapi BHS ki Malang itu berarti sing rada larang. Lah apal. Meskipun ora tau ganti sarungnya ketok putih kayak jane gonta-ganti, mau anggap sederhana. Wih, Guse nganggo sandal jepit. Inilah contoh kiai sederhana dan tidak senang dunia. Siapa ngerti sandal jepit sing dikanggo Kadafi kayak wingi, kayak regane 6,5 juta. Guys sing dikanggo Guse ning Jawa kan 6,5 juta. Nah, karo sandal Mukarrafin itu 700 pokoknya kuwi. Dong. Ketoke jepit tapi regane 6 juta. Penak. Untung kula melok Mbah Yai Ploso khususnya ngodam mengenai hemone. Dawuh niki selalu Allah didhawuhaken az-zuhdu ma'al ghina afdhalu min az-zuhdi manal fakri. Mohon maaf. Zuhud bersertaan kaya itu lebih bagus daripada zuhud dalam keadaan kere. Santri kena ora perlu terangne maknane maklum misal. Sugih tapi hati ini dituntut merata nyantol karo sugih. Ini bukan masalah alim nih. Masalah ini masalah wong alim iso kena seneng donya lah ora hati-hati. Zuhud. Tapi sugih itu boleh afdal daripada zuhud dalam keadaan kere. Mbah Yai sing dawuh. Mau golek kitab ya ketemu loh. Bahasa beliau dengan bahasa kerennya, diam di tengah keramaian itu lebih berat daripada diam di tengah kesunyian malam. Gus Mi turut bar, turut kafe nyadarni wong nakal-nakal, mulai jablek sampai preman dicadarni, lebih angel daripada nyadarni wong jeneng pondok pesantren, lebih berat kae dibanding ada yang ulang ngaji nih pondok. Bocah yang pondok pancen bocah pengen ngaji, pengen apik. Dan yang barca udah nek bocah pengen apik, tapi akhirnya dadi apik lewat beliau-beliau nih. Kere suhud wajar orang duit masalahnya. Gak duit barang mewah, enak nih. Pancen gak kabrek dunyo. Sing berat niku sugih, mobil apik, omah apik, duit miliaran, tapi hatinya dituntut untuk benci dengan itu semua. Mudah tungani Gus Mi wonten dirafin Allahumma ja'al dunya tahta aidina wa la taj'alha fi qulubina wa la taj'al dunya akbaru hammina wa la mablagha ilmina. Tamas abot duit di mobil di apik tapi ini dituntut ora oleh nyantol ning ati. Persis cerita Gus Dur ketika diundang ceramah wonten Malang. Tak ceritanya lagi misalnya, tapi kan orang mau upload ini penyuting apa apa sekolah ikut tuh mau upload ini tadi anak uang seorang percaya karena Gus Dur tak cerita dino iki ketika Gus Dur mengatakan bahwa Prabowo ki wong ikhlas sabar ini tak cekel aku rawani kalau nih Pak Prabowo teman-teman sebab elek-elek Prabowo kaya apa pernah difatakan Gus Dur dan Gus Dur seorang wali sapa Gus sing ikhlas dan negara dadi pejabat jawabnya simple kalau menurut saya yang paling ikhlas ya Pak Prabowo wis tanteni kapan daweku wujud oke sama rasanya nyerkakan cangkem komentari presiden duduk kelasmu Pak mohon maaf kelasnya lurah kelasnya RT RW rungokno te awakmu ngurusi lingkungan ora pecus kok dadak ngritik Pak Prabowo sing ngurusi 38 provinsi kabeh njaluk penak oke telak tenan iki sing rumangsa RT RW kudu meneng tenan iki
Yang kelasnya bayan dong, ngurus lingkungan gote mampet. Ngarep omah bongkor kok akan cangkem ngelok-ngelok nih Prabowo. Kelasmu ki orang tutup makomu li anna makomahu laisa fi makomikum. Kayak tutup pangkatmu ke menengo nyawango. Kita tunggu endingnya bagaimana. Dawe Gus Dur, Prabowo adalah orang ikhlas menurut. Sampun kok ngono Pak Ayat. Seakan-akan meyakini koyok kaulane Gus Dur. Ya saya sih. Setiap beliau sowan ke pelosok, kalau nggak melok nggak ada wedang masalahnya. Banyak cerita beliau dengan kiai saya. Saya nggak percaya saya. Gus, cari Gus Dur. Ngapa? Aku mau mat negeri negara ini. Gus Dur aja ngedawuh. Lah ngapa? Iki korupsi, kono korupsi. Sak gelem dhewe pejabat-pejabatnya. Dijal Gus gak mumet ngurusi ngene. Terus ngeten iki sing salah sapa Gus? Kali kiai kula ngomong Gus Dur dawuh ngoten. Ngeten iki salah sinten Gus? Pejabat dong bejat kaya ngeten iki. Dan jawab kiai niku penak Mbah Yai kula niku. Sing salah ya aku mbek kowe kuwi. Lho, lah salah dhewe iki apa Gus? Ya sing salah ki ya aku mbek kowe kuwi. Wis ora tandang akan cangkem. Saniki niki Mbah Yai Khalid ning negara niki akeh wong ora gelem tandang tapi kakean cangkem. Iki sing gawe negara rusak. Masuk. Mula aku kowe sing akan cangkemi longono. Nggih. Aku ora wani nyebut jenenge. Wingi tak sebut jenenge pendukungnya ora trimo. Ngelokne aku jare muga-muga dadi kiai sing sadar penjilat pemerintah. Lah aku kira entuk dhuwit ya ora tahu, dikai rokok Prabowo ya ora tahu. Aku bilang ini karena itu adalah lambang negara, dia adalah kehormatan negara. Ketika rakyat sudah kabeh ngelek-ngelek pemimpin, maka negara ini akan berakibat tidak bermartabat. Dong, genah, angel loh Pak, ngaji ngederi Pak. Lanjut, bayarnya murah meneh jarene. Risikonya gede, disotek mbek cacah. Sing kalau ingat Gus Aman viral juga. Arek iki sing nyoting. Ngomongin masalah pondok, wali santri do protes karena kebijakan pondok. Seneng. Aku tak omongin esuk lepas mene Mbah Mahmud mawon. Nggih, modal ndandan. Lanjut. Yang kedua sedikit haul. Lah apa tujuan haul? Cara Mbah Yai kula nek ceramah nang Mbah Yai makote. Pokoke tutuke Mbah Yai dah, tutuke Mbah Yai ten, tutuke Mbah Yai buat kiai kula saya anggap benar walaupun saya tidak tahu kitabnya di mana. Ora perlu aku golek ngoten niku. Nguyai segoro Mbah Yai dah cerita dalil. Lah aku dadak golek kitab iku jeneng ngenyek malahan rumah sakit. Dianggap santri kok taklid tok, sing tak takliti genah Mbah Yai ku. Nggih. Hal yang diharamkan oleh konco-konco Wahabi yang menurut kita adalah luar biasa ini mempunyai tujuan yang luar biasa juga. Pertama, hal kita datang ke sini adalah mendengarkan cerita daripada manaqib yang dihauli dalam hal ini Mbah Arba'in. Diceritane kaya ngoten niku piantun niku. Kita tidak harus seperti beliau dalam kehidupan ini. Wis itu zamannya nggak mampu. Lah sampai ekonomi tak beda ondel, nang sangar beda ondel, nanti beda ondel, wis nggak mampu. Tapi setidak-tidaknya zuhudnya Mbah Yai kita tiru lewat kehidupan yang sekarang serba ada ini. Piye carane? Ya kaya sing daune Mbah Yai muni teng kula niku wau. Az-zuhdu ma'al ghina menika afdalu min az-zuhdi ma'al faqr. Oke? Dong dituntut zaman dong kita niku anas niku abna zaman kok zaman berubah tapi akhlak itu kudu tetap salafiyah. Tepuk tangan untuk santri-santri Miftahul. Nggih para hadirin ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah.
Di samping pembacaan manakib, di situ pasti ada pembacaan tahlil untuk kirim doa kepada Sahibul Haul. Terus tujuan buat yang datang pertama kali satu, littabaruk, ngalap barokah dari orang yang dihauli. Wong leti hauli ya bukan orang sembarangan. Wong biasa nggak sampai dihauli ngoten iki apa meneh kok dituk keluarga NU dijarne jar. Niki lho Pak. Sing panjenengan kudu bangga. Kula tak ceramah rada suwi bareng mboten. Kula niki mantun wangsul saking Palestina. Pertama kali kami datang ke Mesir, ke makamnya Imam Syafi'i. Hari pertama belum sempat mandi di hotel sudah digiring untuk segera ke makam Imam Syafi'i, sebab nanti kalau maghrib tutup. Berangkat dari hotel ke makam Imam Syafi'i. Sampai ke makam Imam Syafi'i, kulo nangis. Kulo kan dongo, Mbah Yai Sepuh kan dongo, Mbah Yai Marjuki Mustamar dongo. Doa semua di sana. Dari sekian kiai menengok nangis kabeh. Sing paling nemen malah kulo sing paling enom. Pengunjung menyangka, Yai Muhaid kan nomor khusyuk ya. Liyane nangisnya mek ngono kok Yai Muhaid sampai geru-geru deh kulo nangis. Ditakoki karo Yai kulo. Yai, demu nangis kok sampai geru-geru ngopo? Kok khusyuk men carane piye? Kulo niki mboten khusyuk. Nelongso. Melas. Seorang Imam Syafi'i yang konon cerita wakilah kok coba bantah. Bantah kil berarti bodoh goblok ya awake dhewe. Wong kil iki sok bener iso ora pendapatnya beda be. Itu niku jare Mbah Yai Mudhofar lho. Sampai aku ngomong wakilah kok teko ngesor bantah salah ya Muhayyad. Bukan menurut kowe, menurut aku kan ngene wong nek krungu ngono. Maksud apa ngomong jane? Maksud apa gak? Wakilah di usia 7 tahun, 8 tahun hafal Quran. Betul? Wakilah 14 tahun bahkan 13 tahun menjadi mufti bainal Makkah wal Madinah. Ahli fatwa, ahli ilmu, ahli hukum. Mekah dan Madinah tidak bisa berani menentukan halal atau haram tanpa tanda tangan Imam Syafi'i dalam urusan fikih pada saat itu. Bayangkan. Apa gak luar biasa piantun kados mekaten. Lahir dari rahim seorang perempuan yang luar biasa, ya dicetak dari nutfah mani seorang kiai yang luar biasa namanya Syekh Idris. Ini kan khore lengkap Syekh Abdul Qadir, pantas banget aku cerita gini engko teko ngene iki. Niki sing Syekh Idris niki sing kula ceritakan lahirnya Imam Syafi'i ngene betul. Mungkin teko ngendi-ngendi niku mangke teko sampai Syekh Abdul Qadir. Nah bayangkan oleh sampai nanti ngomong bahwa man adoma maulidin Nabi ila akhiri hadis niku dibantah karena ngomong niku selesai hadis. Oke. Nah terus niku dawuh hanya bahasane ngono. Kanca-kanca Wahabi ngomong itu hanya ucapannya Imam Syafi'i yang mengatakan barang siapa memuliakan maulid nabinya Nabi Muhammad berhak mendapatkan syafaat. Wis ngomong duduk Kanjeng Nabi kata mereka. Itu hanya ucapan Imam Syafi'i. Kata-kata hanya inilah yang membuat saya tidak terima kalau jenengan. Nah, Imam Syafi'i kok hanya ini. Orang yang luar biasa. Memang bukan Nabi, tidak maksum, masih mungkin melakukan maksiat, tapi dia orang yang luar biasa. Cara dipresentasi le maksiat karo le ibadah, kula yakin akeh ibadah beda mek kula jenengan sedaya imbang, bahkan akeh maksiat. Cocok. Jadi pantaskah panjenengan Muhayyad kanca-kanca Wahabi mengomentari Imam Syafi'i hanya seorang Imam Syafi'i? Pekok apa pekok? Pekok apa pekok? Bapak ini kalau beda. Jenengan harus masyhur cerita niki, tapi tak baleni entel sing cerita kula jenengan tetep khusuk niki sebab beda cangkem niki. Nggih. Bayi Nurholis apa cerita niki? Bayangkan sang Kiai Idris muda umur belasan tahun nemu apel pangan yang kali-kali. Wah kadung mlebu ning cangkem niku kelingan ya Allah. Iki apele sapa? Kok ucuk-ucuk tak pangan? Neng kali-kali. Aku takut, bapakmu ngono ora kira-kira? Belas orang mikir, boro-boro apel keli
Wong bapake sampeyan iki arek bodoh, bapak kolonjonone tangga biasa. Krana meprek arek bodoh. Lho, nggih napa nggih? Ora mikir kok sapi dipangan kok dadi haram pakane anake dadi mani dadi anak. Ora mikir bapake dhewe yen. Beda, saka bapak saka bibir kalau Imam Syafi'i jenengan kula wis beda. Lah kok ngomong gur Imam Syafi'i. Ora emosi piye kula. Nggih. Golei berarti kalau ada apel hanyut di atas sana mentah berapa ratus kilo pasti ada pohon apel. Melaku berminggu-minggu Pak, ketemu wet apel manglung neng kali, menjulur ke kali Pak Indonesia. Oh, iki mengke-mengke ya Allah, munggah gampang metu. Anek wong tuwek kerok-kerok sepe umur 70 wis wungkuk rambutnya putih kabeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah, ngapa le? Sing gadah apel niki jenengan to le? Heeh, ngapa? Ya Allah alhamdulillah, Mbah. Kula nyuwun ridhonipun nyuwun halalipun. Wau niku apel enten sing keri teng brosur. Mingguan Mbah kula goleki jenengan, namung pengen nyuwun halal Mbah. Pun kadung kula mplok teng kula. Halal nggih Mbah, setunggal. Jawabane meleset 190 derajat. Lah kok wong tuwek ngomong ini ora le, aku ora rido, ora tak halal nih. Iyo. Lah terus supaya halal kedah pripun Mbah? Kula niki aku ngarane apel semua pangan, syaratnya kowe gelem buruh nang kene puluhan tahun. Niki tambahe wakilah 10 tahun, wakilah 15 tahun, wis digawe 10 tahun mawon. 10 tahun kowe kerja tanpa tak bayar tanpa apa, ngresi apel melok ngunduh, melok nyemai, melok apa-apa. Siap apa ora le? Menang saya Idris. Demi apel sitok wetilek haram ning wetenge. Jawab, nggih Mbah Yai, kula siap. Ya wis, bagus. Rampung singkat cerita 10 tahun matur. Mbah, kadosipun cekap kula hitung tanggal niki dulu niki genep 10 tahun kula nyambut gawe. Halal nggih, Mbah. Anu le, aku berubah pikiran. Dijal, cara sampean iki. Cara sampean wong tuane mau dupak ora? Lho aku sing celuk kiai ini aku tak dupak ora ini. 10 tahun jebak gak urung halal. Jejeg tenan kowe. Ya sabar-sabar kok ngelamak suwe-suwe. Saya terus mboten nangis. Terus pripun Mbah? Nyuwun pinten tahun malah duduk le. Aku ki duwe anak wedok tunggal ya. Kowe lek gelem ngrabi anakku baru tak halalne. Langsung yo Basaria Mas Wali kan seneng. Alhamdulillah itu mantu wong anake wong untuk bojo anake wong sugih bos apel. Langsung pun Mbah, nggih. Kok dhisik le kowe aja nggih anakku ki bener anak tunggal yo le tapi matane picek kupinge bu cangkeme bi sikile lumpuh menang saya Idris ya Allah ya Mas Wali kan Basaria yo enten to Pak cara kula ditawani niku ya haram ra apa-apa Pak sitok apel lumpuh budek picek arek kelon piye ora wong wedok iki waras kadang malai kok apa meneh picek budek masuk dong saya terus jawab ya Allah demi apel halal ning weteng kula ya Allah tak lakoni tirakan niki nggih Mbah kaya apa bentuke kula siap ya wis parimahan angkah tuka qabil tu selesai halal qabil tu nikah wa tazwijah bil mahril madkur wis sah lah ora cukup ya qabil tu nikah lah wis ora iso tenan ya wis qabil tu nikah sah ora apa-apa wis diganti kok to miring. Apa cuma ratain teman-teman ya kanggo sing goblok lho. Kanggo wong sing cangkem ora muni tenan ora apa-apa. Sah kali kamar sebelah kono kae bojomu yo ngger pararono halal. Nggih, moro. Assalamualaikum ya babar rahmah. Diayo. Salame yo ngono. Nek sing ora kan wis bruk-bruk. Wah. Ketok ngaplah-ngaplan bingung wisan. Boro-boro salam Mas. Kerungkel wis ya iya
Assalamualaikum ya babar rahmah, pada pintunya kasih sayang, pintunya rahmat. Lah kok sekojurun jawab waalaikumsalam, layu saya terus Pak kleru kamar Pak. Lah ngopo le, lah ketikane bisu picek lumpuh dari dalam kamar kok terdengar suara perempuan cantik nan merdu. Loh kok ngerti le, loh wong wedok lek suarane ayu kan merdu, lek elek kan fals temrongos. Jadi urung delok ora ini wis ketok lek iki merongos kan ora ketok. Mata kok bayimu tadi mesti apal dek. Ya iki merongos kiat ngono dek. Dong. Melayu. Lah ngopo ngger? Kok saged ngendika Bapak? Dek, ngerti ya ngger. Lah di sinilah kula lek cerita mesti pengen nangis rasane. Ngerti ya ngger, anakku tak omongane picek iki krana matane ra tau ndelok maksiat kecuali ndelok kitab lan Quran. Ya Allah. Tak omongane budek ra tau ngrungokne rasa-rasan kecuali mauizah lan bacaan ayat-ayat Allah. Tak omongane cangkeme bisu anakku ra tau rasa-rasan kecuali tadarus Al-Qur'an, tak omongane lumpuh krana anakku ra tau teko ning maksiat kecuali pengajian ning jero kamar kuwi uripe. Anakku itu wong luar biasa, perempuan pilihan Tris. Maka ketika kau datang apel satu kau minta halal kepadaku, aku ngomong ketemu iki calon mantuku bahwa kamu bukan pemuda yang sembarangan. Apel sitok jaluk halal mula kita kerjani 10 tahun tahan tak pek mantu. Saya tahu bahwa kau bukan laki-laki sembarangan, anakku juga bukan perempuan sembarangan. Dong bila bujang Bandar Agung ora masuk. Ya ora. Langsung moro singkat cerita ya manusia basyariah kumpul cima sing wedok matur, Mas Idris kula matur. Niki lek sampeyan aku cerita salah no guruku sing nyritakne niki. Mas Idris dalem dindah. Kula nyuwun tulung. Nyuwun ridho menawi jenengan sampun puas kula lateni. Kula tak adus tak deres Quran dugi incing boten tilem. Saya terjawab, oh dek, rapopo, kula tak nirakati anak kula. Akhirnya saya terus yo adus yo wiritan teko esuk. Wajar rek lahir Imam Syafi'i neng kandungan gak tahun-tahun tirakat 4 tahun satu-satunya manusia selama dunia ini ada sing neng metengan sampai 4 tahun namun Imam Syafi'i bin Idris. Ngaji pada ini jero wetengnya 4 tahun loh. Aku takut bapakmu ngono apa ora? Mamamu berarti kumpul ya kepleh mlambangkong kuwi mah. Boro-boro. Terus Quran kok iso. Terus kok arek ngomong gur Imam Syafi'i ndang muni yo. Antem tongkat sisan kowe. Muni yo ndang. Ngomong gur Imam Syafi'i. Beda, bapak kalau bapak jenengan bar kumpul ya keplek pagi 5:30. Kadang orang subuhan malahan. Wong 5:30 malah tantuk meneh. Beda, tadi dari khilqahnya, bibite, lakone, beda. Imam Syafi'i wong luar. Dong, genah. Semoga sih kita kholis Abdul Qadir wonten Badamunut ya wong luar biasa. Bayangno 20 tahun maneng alas kaya ngono kuwi. Sakene pengen cedek Gusti Allah ora pengen kur manusa tirakat Abdul Qadir. Sakmono tahun ngombe banyu kali, mangan suket godhong kalian buah sing enek ning nggon hutan. Wong ora pedhok kiambake mboten pedhok manusa. Kuwi sang mursyid besar kita Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Sinten? Syekh Abdul Qadir Al-Jani. Dikir jarnya kita melok Syekh Abdul Qadir Qadiriyah enggak tanggung-tanggung. Mulai arek ndelok syarat dadi mursyid kaya Syekh Abdul Qadir, gene sing kuat mursyid sinten mriki niki. Sampeyan diangkat dadi mursyid kudune neng kali mangan suket karo mangan banyu 20 tahun dhisik. Ayo muni ondang. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Abot. Luar biasa.
hampir seumur hidupnya Syekh Abdul Qadir Jilani wudu sholat isya tinggi sholat subuh. Berarti Syekh Abdul Qadir ratau sare cara sare paling dodok wiritan, ratau wudu subuh, cukup dengan wudunya sholat isya, kecuali pas injal mimpi nih kok atus langsung wudu meneh. Oke, bayangin awake dhewe ini pernah wudunya sholat isya tinggi subuh niki jak niru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula Syekh Abdul Qadir ceritakan wonten manakipun laler atau mincok, ditakoki, "Kenapa Syekh kok tidak ada lalat yang mencok di dalam tubuhmu?" Jawabnya, "Krana aku ora tau mangan barang haram." Iki jawaban meneh kanggo awake dhewe dadi kiai. Dadi jenengan kula iki kiai kondange kaya apa? Lek dientoki laler berarti kowe iki tau mangan barang. Awake dhewe kan awake irung kowe diencoki bajingan tenan laler iku. Kadang-kadang aku muni kok. Mubale kondange kaya ngene lek pengajian laler mencok irungku aku isin dhewe jare. Tapi tak geblek kowe iki ngelek-ngelek aku jare aku. Ora me awak sing diencok irung sakile kakean mangan barang. Dom. Aja mau disiki lho ora penak nek mau disiki ngono kuwi. Sing dong kowe gak mantep, dong aku medek ngono malah didisiki. Lanjut tenang wis tenang, jauh khawatir gak kalah dengan Mabedek Utama insyaallah, tenang aja. Bapak Ibu dimuliakan oleh Allah, Syekh Abdul Qadir begitu tanggung jawabnya sebagai seorang mursyid. Nenggo nafakat yang nomor 3 niko beliau mengatakan, panah sudah aku pasang, jemparing wis tak siap, pedang wis tak hunus. Untuk siapa? Untuk orang-orang yang akan menghancurkan murid-muridku, walaupun muridku kadang lali karo aku, panggah tak belo. Jamaah tarekat rungokne. Jadi Syekh Abdul Qadir siap nggo pedang, nggo anak panah untuk membela murid-murid sing melok tarekat, murid-murid sing melok manakib, murid-murid yang jalure melok Syekh Abdul Qadir. Tak siap nih panah, tak siap nih pedang untuk membela mereka. Andai kan ada orang yang mau menghancurkan muridku, wis tak siap nih kabeh. Walaupun kadang-kadang muridku ghafil karena aku lali nitek, tapi aku cek nyiap nih senjata kanggo bela mereka. Mula Syekh Abdul Qadir gadah murid sing luar biasa. Blok ngetel. Taruhlah jenenge Sentrot. Wong nang kono ora diceritakne mbek kiaiku. Sentrot ngono ae. Mondok puluhan tahun ra pecah sapa Bagus Muntir. Ujug-ujug pamit boyong, sak wis judeg bocah iki. Syekh Abdul Qadir, apa le? Kula pamit wangsul. Lho, lah kowe iki wis iso ngopo? Nggih, mboten iso napa-napa. Wis hafal apa? Mboten hafal napa-napa. Bayang mondok puluhan tahun ora iso ngopo-ngopo. Syekh Abdul Qadir wali yo nyawang masyaallah. Wis ngene ae. Kowe hafal aku sapa le? Nggih, nek jenengan tetep hafal wong guru kula. Sapa le? Jenengan kan Abdul Qadir. Ora kok Syekh aja lho. Jenengan Abdul Qadir. Apal le kowe le? Apal. Ya wis bali yo. Jimatmu Abdul Qadir yo le. Nggih. Mosing cerita kiai ampuh depan iki, Pak. Kula nirokne mawon. Teko ngomah ninggal bocah niki. Urung sampai berjuang. Kubur teko nggon kuburan ra usah ngapane wong goblok Pak. Malaikat mung kanakel bengok. Misalnya ya Abdullah bin Abdullah. Ya Abdullah bin Abdullah. Man rabbuka? Ya Abdullah bin Abdullah. Man rabbuka? Jawabe Abdul Qadir. Sakit gobloke. Len jawab Abdul Qadir. Kalau didengarkan orang-orang yang tidak paham barokah NU, khurafat namanya, khurafat ini. Wah, cerita halu dasmu ya halu. Nggih. Man rabbuka? Abdul Qadir. Sampai pengen telu, man rabbuka? Abdul Qadir. Man rabbuka? Abdul Qadir. Jadi malaikat bukan nakir terus no jejar. Wa mana buka? Abdul Qadir. Wa ma kita buka? Abdul Qadir. Wa ma kita buka? Abdul Qadir.
Wa ma ikhwanuka Abdul Qadir. Wa ma afaluka apa sing nglakoni urip itu. Jawabane salat imam itu bilang jawab Abdul Qadir ngengkel kowe malah ngono pisan. Sowan Gusti Allah Gusti niki nek kawula panjenengan ditakoki opo jawabe namung Abdul Qadir kedah dipun kene iki jawab Gusti Allah walah nggih kan kuwi ngono murid kesayangane Abdul Qadir setiane karo guru luar biasa wis wajib mulya ra usah mau takoki wis ben kuwi nek tanggung jawab murid Abdul Qadir kabeh murid Abdul Qadir Abdul Qadir duwe hak syafaat zaman Isra Mi'raj ruwes dinciki kali Kanjeng Nabi siap dikai sertifikat Kanjeng Nabi Abdul Qadir kowe putuku sesuk kowe iso nyafaati murid-muridmu titik wis rasa bingung tinggalan nakoki 11 tukang salat itu kena di murid Abdul Qadir apa sing toreko jangan khawatir wong wis manut guru jenengmu iso kesebut iso kelingan dengan gurumu meskipun surah ono kaya kula Fatihah niku wau fa insyaallah awake dhewe iki sapa lek ora nderek guru ora nek kowe slamet pun to potongan kula potongan jenengan saalim-alime ngerti donya ijek ngiler ngerti pangkat ijek seneng dihormati ijek seneng dinyek ijek lara atimu tanpa gurumu kita semua tidak akan berarti apa-apa oke muga-muga barokah cekapun ndak kedawan ngancing itu ngaji ngene Gus Mahmud kula tak rodok ngirit-ngirit dana muga-muga berkah sedaya malam ini sesuai kalian pembacaan manaqib awake diakoni itu santri Mbah Rabain kula minimal diakoni itu muhibbin beliau kita nang akhirat kula cengep-cengep Mbah Rabain ngerti kula insyaallah kula yo dirangkul dirangge iki muhayyat koncone anakku oh iki sing tukang ngutangi duit mesti ngono Mbah Arbain. Muga-muga barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Krana kathah kiai kan makin ndonga sing sepuh-sepuh mandi kabeh. Amin. Ayo bareng-bareng. Mbah Arbain guru kita lan guru-guru teng inggil Mbah itu muji. Allahumma fir lahum warhamhum. Wasyallahu lahum tariqata ilal jannah. Lahumul Fatihah. Dongane bareng mawon kula yakin iki barokah khol mandi muga-muga barokah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.